raos sing manah pindha ron langking nyadang dumawae ngriris satemah kejawan ing mangsa labuh asreping manah kula awit ri paduka njagekaken sinten malih ingkang saged majaraken dhateng pepeteng negari Ngamarta muhung paduka Koko Prabu ing Dwarawati kawula nuninggih yayi ngaturaken sanget agenging panuwun semanten panglingga murda paduka dhateng pun Kakang keparengan ingkang raka ingkang nyuwun dawuh menapa ta ingkang andadosaken sungkawaning paduka Yayaji Koko Prabu mboten wonten malih ingkang dadosaken sungkawaning manah ri paduka sakadang muhung mriyatosaken kadang kula Yayi Janaka ingkang sampun sawetawis dangu mboten katinggal ngabiyantara wonten ing negari Ngamarta. Duh Koko Prabu sesembahan kula. Menawi ngantos Nyai Arjuna kedangon anggenipun mindra saking kasatriyan. Kula gadah pangraos mbaka setunggal para Pandhawa badhe tetaling ngreh kekiyatanipun. Koko Prabu pirsa piyambak gumolonging tekad para Pandhawa. Mukti setunggal sedaya tumut angenyami. Kacintrakan setunggal sedaya sami ambelani. Koko Prabu langkung-langkung menawi kula nguningani dhateng swasana ingkang goreh tumpuh negari Ngamarta. Saperanganing para muda ingkang sami tilar dhateng kautamen. Tilar dhateng luhuring bebuden menika kados pundi Koko Prabu inggih Yayi ingkang ngraka mboten maiben sepinten menggah ingkang dados peting penggalih paduka Yayaji mrihatosaken dhateng murcanipun Dimas Arjuna namung menapa Yayaji kekilapan dhateng watak wantu lagak lagu lageyanipun Dimas Arjuna ingkang boten lepat saking tri prakawis pisan wiku hadaka kaping kalih payo katyup ing rana jangkep kaping 3 wanita dinaluwing krama. Pangraos kula Yayi mendranipun Dimas Arjuna boten badhe lepat saking tri prakawis ingkang sampun kula aturaken. Namung mugi kawuningan Yayi. Sabdaning sange semaya ingkang sampun kula tampi duk nakalanipun rawuh dhateng negari Dwarawati. Mangke Gusti badhe nedhakaken wiji sejati. Ingkang wiji kala wau saged mahanani. Nglerasaken ingkang lepat ngengetaken ingkang kesupen kalebet para nem-neman negari Ngamarta ingkang saperangan tilaring kautamen. Kanthi badhe timbulipun wiji sejati kala wau ing mriku badhe kenging kangge srana ndandosi dhateng makartining para muda kalebet ingkang werda pisan. Awit purun boten purun adiling pangeran tumuli badhe mandhap ndandosi dhateng jagat saisinipun lumantar dhateng wiji sejati kala wau. Ingkang menika raka para daya-daya marak ngarsa paduka Yayaji. Nuhune sabdaning Sang Ismaya ingkang sampun kula tampi. Monggo Yayi. Paduka sakadang kula dherekaken nampani calon badhe dhateng ing wiji sejati kala wau. Kula pitados gandeng dawuh menika Sang Hyang Ismaya. Mboten badhe dangu malih, tumuli badhe manggih pajar negari Ngamarta saisinipun. Sikra kang pala tumingal acampuh samya ngedali. Ler tatet wilteng gonto. Tang langkung bangun cang niti Gendang sangat sinit Skeca pinarak lenggah Prabu Puntulan Naraka Dwaraka ingkang sampun mawan pangandikan Prataning Sang Hyang Manikmaya.
yahning talaga kadi langit mambang tangpas wulan upamaneka Kulup Puntadewa Kresna Bima kembar Haywa kagiat ulun ingkang rawuh. Duh pukulun sesembahan punden kula. Sarawuh paduka kula ngaturaken pangabekti mugi gunjuk. Ya nggare punta wis ulun tampa. Kula ngaturaken pangabekti pekulun nggare Kresna wis ulun tampa. Bathara Guru padha becik. Ya nggare Bima wis ulun tampa. Pangabekti kula pekulun, sembah kula pekulun. Ya nggare nakula sadiwa wis ulun tampa. Ndadosaken kagiat rawuh paduka pukulun. Wonten ing negari Ngamarta punapa paduka badhe paring sabudenda dhateng titah paduka pun Puntadewa sakadang. Puntadewa hayya keladuk ati bila penampi. Rawuh ulun ring kene ora bakal gendak sikara marang kita kulup sakadang. Kapara prapta ulun iki bakal minta saraya marang Pandhawa. Wiwit biyen mula lamun kayiwangan manggih weteng tan ana kang bisa madhangake mung kajaba Pandhawa. Sakwise Pandhawa tumitah ana ing Arcapada. Keparang paduka pukulun badhe minta sraya dhateng kula sakadang menggah menapa wigatosipun. Ngene ya nggih. Ora kanyono lamun kayiwangan katekan rerusuh wujude bocah kang wis jaka selawon-lawon jenenge Wisanggeni. Munggah marang kayiwangan pitakon Sudarmane. Mongko ulun ora nyumurupi nanging bocah mau gendak sikara marang kabeh para Jawata malah kapara wani clandhakan sak nduwuring tenggak nadyan ulun wis budidaya nyingkirake bocah mau nanging para Jawata kabeh padha kasoran tanding lawan Wisanggeni kalebu jeneng ulun. Namake Cunda Manik ora gelem tumama. Ingkang mangkono nggere Punta, aja nganti kesuwen. Kayiwangan ingkang kanggo jag-jagan manungsa kang murang tata. Yen kita sakadang rumangsani ing ayoman kelawan dewa, mestine kepareng labuh marang dewa. Untadewa, sapa kang kita patah ulun minta sraya supaya bisa madhangake pepetenging kayiwangan Suralaya. Ukulun sesembahan kula. Nadyan kula dereng nguningani kawontenan ingkang kanthi netra pribadi nanging kula sampun saged ngraosaken wenggah kados menapa sesaking penggalih paduka pukulun. Pancen mangkono nggih Puntadewa. Bareng tak pikir pangrasaku sing luput malah Bathara Guru Dewi. Lho, kok mengkono kepriye? Ing atase jariku iki dewa awas. Ana bocah mara takon bapakne kok nganti kowe ora bisa mangsuli. Terus kawas padanmu ki ana ngendi? Apa saiki dewa wis padha kelangan awas? Werkudara dimen apa kok seneng undamana kelawan dewa kang lagi susah penggalihe. Aja sok kaya ngono ya Di, menungsa kuwi ora langgeng. Kahanan kuwi owah gingsir.
Mara tumuli wacanen dhuwuring kori aja dumeh. Iya. Aku iki mung ngelingake marang kawaspadaning Bathara Guru. Sira iku dudu Gusti kang karya jagat, ora perlu sira ngelingake marang pekulun sesembahanku. Ya wis. Ya Ngger Bratasena. Kepiye wae kang dadi tembung ulun tampa sabab ulun iki wektu iki lagi manggon-nggon kalah. Ngrumangsani sakabehing tumindak ulun ya Ngger. Kresna nuwun kula. Kepriye kulup bisane padhang pepetenging kayiwangan iki? Nun inggih. Tumindak kula badhe ngentosi dhateng wahyaning mangsa kala. Mangke beli sampun wonten lambang sasmita ingkang kula tampi, kula kinten para kadang badhe gumregah sabiyantu dhateng paduka pukulun. Aja dadak ngenteni sasmita ya Ngger. Besok kapan tekaning pralambang kaselak rusak kayiwangan Junggring Selaka. Apa jeneng kita kulup lega yen kayiwangan kanggo jag-jagan menungso kang murang tata. Kuwi nandhakake yen kayiwangan wis kelangan kawibawan. Kayiwangan wis ora dipercaya karo bocah. Nyatane ana bocah wani jag-jagan nyang kayangan. Wis di mbok aja dadak matur sing ora-ora. Angger matur kok mesti ora kepenak. Natoni panggaling pekulun, aja sok demen natoni marang ati ning liyan mengko mundak ngunduh wae ing pakarti. Menungso ki ngunduh wae ing penggawe, ora mung menungso dewa ya ngunduh wae ing penggawe. Werkudara iki mung kari manut kok dadak nekat. Beda penemu kena ing atase urip ana negara sing wis merdika. Ya mung bedaning penemu aja nganti ngobrak-abrik ketentremane dhewe. Gene kok ya iso muni ngono. Mbok ya wis. Iya. Piye Ngger? Supaya ing kapadhang petengulun iki amarga bocahe nututi marang ngamarta kene Ngger. Punika ganggang langit kelap-kelap katon lergen sanging sang mawes gandrung Yayaji nuwun kula Koko Prabu kepareng kula nyuwun pamit tumuli badhe methukaken dhateng lari menika kula semanggaaken Koko Prabu kepareng mitulungi kulun Bathara Guru iya Ngger Kresna ya mung kita kang bisa madhangake lelakon ulun Werkudara apa mangkat karo pun Kakang tak derekake. bayangan bayem bayeyet agung rembuyung rowe-rowe ring rawan
Kara taruturi karandang gondang kedondong dendeng sanding dung-dungan gede bengok-bengok manguk-manguk Werkodara apa jroning siadi bakal metokake bocah kang sumusul mau aja sepi ing pengati-ati aja sepening persaben pamriye aja nganti kluring tumindak iya yen ora bocah pitatan muka kok wani ngobrak-abrik kaiwangan. Mengko gek kira-kira iki kang sebut wiji sejati. Mbuh, aku ora weruh. Putraku nggih Harwaca, wonten dawuh Prabu, kepara ngati-ati nggonmu ngreksa marang iwananing praja. Nggih sedhaken dawuh. Sapa iki? Mawa limut kalamatan jroning alam kanyot sak nyatane ku kanyatan kaki sejatine yen tanemut sayektine tan bisa momoro ana wong ireng karo wong gagah. Wah, sing mburi dhewe kothot. Kowe sapa? Wah, sabar di sabar. Bocah bagus menawa tambuh marang aku Prabu Bathara Kresna. Sing gagah kuwi sapa? Wah, kukune dawane ora ilok. Werkodara jenengku. Sing mburi Gatotkaca. Bocah bagus jenengmu sapa? Bambang Wisanggeni aku. Kowe saka ngendi? Saka Kayangan. Temeka kene arep goleki sapa? Bathara Guru. Yen ketemu arep mok ngapakake, arep tak takoni bapakku sapa, ibuku sapa? Lah kowe kuwi anak sapa? Oh, padha wae iki. Kresna. Lho. Wah, sabar. Aja sepi ing pengati-ati, aja sepening persaben. Iya. Mara enggal aturna, wong tuamu kuwi sapa? Ora takon kowe nek aku ngerti. Kowe ngerti ora? Aku ora taboki lekandang dening aku. Waduh. Sing nom mau tak sawake bablas mbuh tibane. Sing gedhe dhuwur jenenge Werkodara. Mula aku padake mala kewan. Candak bangke aku disawatke tiba kene. Kakek Semar mau ndi kok?
Gajeke melu kok. Weh. Kok ana ngisor gedangan ki ngapa kowe iki? Meneng wae. Kowe iki lagi apa? Kowe aja bengok-bengok. Ana apa Kakek Semar? Aku iki lagi ndelik. Margo nek aku mengko muncul ora urung diketahui. Ya mengapa kuwi? Kowe mau perang karo sapa? Jenenge Werkudara. Kowe dikapakke. Aku disawatke teko kene. Tak tabane ya. Nek saiki nabok wis ora kanggo. Piye wis ora usum tabokan. Ora diusumke, ora usum. Lah usume piye? Usume ngantemi pupu. Oh iya. Werkudara kok reyokan. Wah, reyokan piye? Ya gene, Dik. Wah. Bocah ngerti sirik aku. Kowe dikapakke. Bareng gelem males kok ngantem pupuku. Nganti abuh sak guling kaya ngene. Weh, lah engko gek malah warise dhewe iki. Lah kok ngerti karo wadimu ki nek moka bocah lagi kepethuk iki. Pambanono. Mara coba tak ungkulane Wijayamaya iki. Waras. Wis kowe aja maju mundak kewirangan. Ayo rene tak antem pupumu kowe. Saiki nabok wis ora usum. Usume ngantem pupu. Wah, galu. Weh, lah kok kaya dudu tembunge dhewe iki. Wis Werkudara ditinggal dhisik, ayo golek serayan wae, Di. Bathara Guru, Guru. Guru. Dhisik nggar Dewa Bagus inggih Rama Penemban Dewa Reksi. Iki ana satriya mlaku diringke wedhus telu. Nek tak turuti hawa iki. Awak wis kesel. Mata wis ngantuk kok dijarak iki. Pokoke kental terus wis. Gus, aku arep takon jenengmu sapa, Janaka? Inggih Janaka menika nami kula Penemban. Lho. Kok wis ngerti, Truk? Ayo ngerti ayo memper wong ndara ki piyayi kondang kok. Aja le wong kuwi pucuk gununge mudeng karo ndara kok.
Sing ana mburi jenengmu sapa Gareng? Nami kula Nala Sugareng. Iya ning Gareng, pokoke Gareng. Ketoke tuwek ning kok kudu nonyo ya aku. Sing dhuwur dhewe jenengmu sapa? Petruk. Oh didhisiki. Nek sing mburi Bagong, Duk. Ngawur e. Jenengku Paiman. Ya apik Paiman timbang kowe. Kowe iki ora gelem ngakoni jenengmu dhewe Bagong iki. Kaparenga kula badhe nila krami. Panjenengan menika pandhita saking pundi? Aku iki pendhita Kleyang Kabur Kanginan mendung kebaratan ditipaku ya kuwi papan panggonanku. Peparapku Begawan Dewa Reksi. Iki anakku lanang jenenge Reksi Dewa Bagus. Nuwun ninggi. Mboten gadah anggen. Gak duwe. Jesuke aku. Ndak perlu ngelek-elek aku. Ya men ta. Nyet aku ora seneng duwe omah. Senengku lelana brata ngene iki. Janaka wonten dawuh, tak sawang guayamu kok polatane kaya wong susah. Inggih. Kowe susah sebab dipegatke karo bojomu. Tresana lara ngono ta? Penemban kok pirsa, ya mung mbok menawa. Lakar ler sabdanipun penemban. Beneran. Rasa lunga adoh. Arep golek pepulih. Anu nuwun sewu, njing setu medale pinten penemban? Nek kuwi aku ora ngerti. Ya monggon teken Jagara iki ana tulisane 57578397. Kok malah bingung ta aku kok kemen ta iki. Wis aja tak rungokke, kuwi maklake bingungke kuwi. Wis golek wong tuwek iki nek ora ngati-ati ya mung dikek unan-unan kuwi. Kuwi mung nembange kok tak cateti. 5 pitu anu jangan. Bu! Aku ora takon kowe aku. Kaya pinter-pinter tekene jenenge Kyai Jaganaga. Bisu. Syukur kowe. Kowe ora tatalan kok kowe karo pendhita barang ya ngawur kowe. Pendhita kok tak sentaki piye? Waduh. Wis iki tuman kowe iki. Bisu kowe. Sedake iki mau. Jaluk ngapura. Iya, kowe wis tobat. Aja mak pindho ya. Waras. Alah Gusti, alah. Pendhita kaya pincuk ngene kok. Wah, bocah iki. Kowe kok kuwalat, alah kuwalat to. Kuwalat iki lho. Ben kuwalat iki lho.